Bremara reh mangus wong brengengen Kanthi karunaning katsotse Yang talaga kadangit durung suwe Praptamu Bambang Wisanggeni padha raja tekamu kulup pengestune wa Prabu Duryudana lakuku manggih rahayu amung bektiku wae katura ya wong tak tampa gawe gedhe ning atiku ana parigawe apa tekamu gawe kaget kulup Wisanggeni Prabu ngene ya aku tak matur mung wae aturku iki mengko surasanen jroning penggalihmu ngene aku iki minangka turune pepundhenku Eyang Prabu Pandhu reh ning aku isih tedhak turase Eyang Prabu Pandhu mula aku kepengin benerake lakuning lelakon lire piye lakuning lakon ingkang jumbuh karo kahanan ingkang sak bener-benere lan sak nyatane. Yo, piye? Ngene. Negara Ngastina iki nalika sepisan nalika samana mung dititipake marang Eyang Distarata. Ingkang kaping pindhone pepundhen Pandhawa kuwi luhur bebudene mula mung trima meneng. Ning meneng ora kok ateges wedi babar pisan ora. Pandhawa kuwi ngugemi marang jiwa kasatriyane. Wa Prabu. Wa Prabu mung dijupuk rasane wae nanging nganti dina iki Wa Prabu Jaka Pitana kok ora krasa kuwi sing angka 2. Kaping telune saksuwene negara Ngastina ana panguwasane Wa Prabu Jaka Pitana Ngastina iki ora ana owah-owahan apa-apa. Malah saya remuk bubuk dadi lempon. Isine mung kanistan bondo brana picis diawut-awut mung kanggo nyeneng punggawa negara. Ingkang kabeh mau sasat dumadi saka para sata Kurawa. Lah kaping papate aku iki putra Pandhawa, Wisanggeni iki putra Pandhawa titi mangsa iki aku teka ana kene mung kepengin nanting rasamu. Karepmu kepiye? Kowe tetep ngukuhi Buing Ngastina apa mbok balekke menyang pepundhenku Pandhawa? Mumpung isih gedhe rembulane lan jembar kalangane ayo padha surak ayu. Tak enteni pangandikamu ra ketang seklimah yen iya kudu iya yen ora ya ora nek mbok kukuwi kuku ana ning nek mbok balekke balekno tak wene wektu semenit pikiren mo weh ladalah nuwun mangke Yai Prabu Manik Maninten kula wonten dawuh
Mang tindak mriki samukawis purba wasisaning lelampahan kula aturaken jengandika Yai Prabu. Nun inggih ngestakaken dawuh saka Prabu. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir gincanging alis tepungno ingsun Prabu Manik Maninten. Iya, ana apa Prabu Manik Maninten? Bambang Wisanggeni. Nadyan ingsun dudu Kurawa nanging aku dipercaya kelawan sinuwun Prabu Duryudana tinanggenah nanggapi patrapmu. Ya. Ngene ya. Ora susah kakean gunem keng tanpa guna. Aku teka kene mung butuh wangsulan ngendikane wa Prabu Duryudana. Nanging purbaning lelakon negara Ngastina iki ana tanganku. Lho. Sing ngomong sapa? Kowe wong biyen kanane ora genah. Kowe dudu Pandhawa, dudu Kurawa kok melu ngriwuk kempul kowe. Kowe kuwi wong ngendi, Gageh? Ngaku kowe iki wong ngendi? Panuks maning jajal anak. Kowe ora pitaya aku jago liring kuning ingkang sumadya ngrungkepi bumi Ngastina. Jabelen kraton Ngastina nanging langka ana batange Prabu Manik Maninten. Ya, yen ngono aja caturan ana kene, metu njaba jejeki raimu. Maju nih. Gageh, royokan wis anggen. Wah. Samar pamoring sukma sinuk maya winah ya ing asepi sinimpen telenging kalbu walah dalah mencorong sak tebok dadane sapa iki Gatotkaca kowe sapa Prabu Bomangkara klebu kesete ratu parangake Prabu Manik Maninten. Yen ngono kowe mungsuhe adikku Wisanggeni, ayo maju gembel ndasmu dopak ilang nyawamu Drajato.
Yan. Iya, kowe. Awas kowe. Ah, Yan. Ah, Hun. Wah. Wah, wah. Waduh, duh. Wah, Yan kowe. Gigit pedhot kulungmu kowe. Ah. Edan. Oh, tak sembur genap sayu tomboh tibamu. Ayo kene, kono kawane sisan kene. Ayo kowe, konclang ora kowe. Kene ndi wisang geni kene. Padha minggir. Janaka sapunakawane konclang buah tibane. Putra-putra Pandhawa pun kalah kabeh. Nanging kok irunge Wisanggeni kok mboten ketingal. Dipadosi piye kok? Endi Wisanggeni?
Wong edian. Nek sira apik-apik nggo plurutan. Lah timbangane jeglok lara ya. Nggo plurutan. Jeglok kok adoh men bar nguyuh kok piye. Iki lak sindenku sing kebeser. Lah iki tiba kok peteng gagap ngene kok tiba nang kene awake dhewe. Kok ngarep kuwi kok kaya guwa. Lah kae jero guwa kok ana barang mawa cahya kae apa? Ndi ta? Piye? Berkilo. Lah isine apa, Jojo? Gek mencorong. Coba, Truk. Jupuken kae isine apa, Petruk? Ha ya, jupuke. Bebang Hyang Aruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukiloring kanigara saketer tiba wae ora pernah kok iki wong papat awor mongko ora awor bendaramu Janaka lah kok iki malah ana Gendhaga kencana murup kaya ngene. Mongko aku ngerti sing ana kaya ngene iki alaming kadewan. Wah. Arek modele yo apik men kene. Ya kaya nggonku ning omah ya ngono ki bunder nyempluk tengah nek mentile niku. Wah, kelingan sing ning omah aku ngene iki. Iki umpama dibuka ngono entuk ora mo. Gage bukaan. Jerone isine apa nek perlu lebonono. Ayo coba tak buka ae. Aku sik, Tro. Wah. Wah, iki lek enek sandangan apik men, Truk iki. Sandangan apa? Yo, sandangan tenan kok, wah. Tiwas kebeneran iki, wah. Coba tak jajale. Wah, ketoke kok aku nganggo iki cocok iki, Truk. Nah, coba. Tak nggone sik, gage metu wae dadi nggo. Pukulun rada iki. Ayo Truk bregejong Pak Pong. Ulun rada Truk. Kowe iki gareng ora rada. Lah iki mestine jero cek enek tunggale Truk ayo dileboni Truk. Ayo lebone. Tegese wis genep iki. Kowe Petruk dadi Bathara Guru. Iya, Ma. Tanganku dadi papat kaya ngene, Ma. Wah, jan wis. Aku entuk sandangan abang-abang ya. Suaramu sing
Apik sing kaya Brama ngono ora kaya ngono kuwi. Nek Bathara Guru nganggo hong wilahing, nek Narada nganggo bregenjong-bregenjong. Iki mesti ning kayangan ora eneng dewane. Kowe munggah ana kayangan dadi ratu ning kono. Iki malah entuk dalan iki. Timbang aku urip dhewe ijen tanpa ruwang. Padha-padha ijen aku tak ndelik ana jero cupu iki. Nek nggur arep kewirangan, ngertiya kowe bakal kewirangan kowe. Ilahing awek namastuhuna sidam kaki Bambang Wisanggeni ulun rumangsa bungah dene jeneng para kaki tanggap marang gregeting osik lan kahanan iki. Duh pukulun, apa aku kliru yen to sipating mudha tumaruna mongko aku tedhak turasing Pandhawa ingkang aku kudu cancut taliwonda jinejer dadi satriya. Kudune mbenerake ingkang padha luput ngelingake kang padha lali. Iya kaki. Satemene wale-wale apa? Ya patrap kang mangkono iku ingkang ulun pundhut nanging jeneng para janggege mangsa ya nggih. Kepareng paduka pukulun Sang Hyang menang kaya apa? Satemene jiwa ratu iku jiwa panguwasa kang agung. Pancen diajab supaya kabeh kang bisa dadi pangayoming para kawula dasih anjiwa satriya sejati kabeh para pengarep-pengareping satriya tansah budidaya tanpa kendhat mangun kabeh siaganing perjurit ingkang angka loro makarya kanthi golonging tekad jiwa raga netepi wajib ingkang sak becik-becike udukna ingkang apik dhewe kanggo nusa bangsane setya makarya barengi kanthi utama kang sarta njaga rasa paseduluran lan bisa bener-bener nyawiji lan padha ngelingake ing antarane siji lan sijine ngaturaken panuwun yen to mangkono jeneng lekasku iki ora kliru pukulun kaki menang
ora luput ngger nanging kabeh kudu manut gumliring mangsa kala. Merga anane Kurawa tinitah dadi kaya mangkono iku dadi srana makartine Pandhawa ingkang kudu amunah satru. Upama satru murka tak rampungi dina iki kena ngapa paduka pukulun ora marengake. Mongko aku uga bisa. Kulo sanadyan sira kuwagang nanging tumrap lakoning jagat iki wis tinata dhewe-dhewe. Kodrating lakon lan pepesthen jantraning urip tetimbangane putih lan ireng. Pandhawa lan Kurawa ingkang makarti angkara murka mono kudu tinuwak saka laku dharma kasatyaning Pandhawa. Jeneng para kaki wis amiwiti sak ora-orane ngelingake marang Prabu Jaka Pitana nanging aja mbok terusake tekadmu. Yen to sira nandhingi Sata Kurawa lan anggone sekuton karo ratu sapa wae sayektine bakal bubrah pernataning jagat sumurupa yongger. Besok Kurawa kudu sirna saka pakarti suci mung wae isih diulur wektune. Kurawa diwenehi dalan pamratobat supaya Kurawa bisa ndandani uripe. Aja nganti wersuh pangidepe mula wis anggeni ulun rumangsa bombong dene ana para muda tumaruna ingkang lantip panggatine kaya sira. Maju sawetara lungguh mulun paringi gada Kyai Inten ingkang kinarya piandeling uripmu ngger wis anggeni. Ngaturaken genging panuwun pukulun. Iya. Kekudungan ulun dadya satriya sejati ingkang ora susah yen mlarat, ora uwas yen to keluwen, lan ora maras yen to lagi diganjar. Satriya sejati mono ora wedi menyang pati, negara dadi sentosa amarga ratune Sembada ngayomi. Punggawane kena dipercaya satriyane bisa dadi patuladan ing reh tata susila. Kasekten guna kasantikan jaya kawijayan udhakna marang nusa bangsamu wis anggeni. Waduh Premban. Piye Engger? Jubriya raos pangraos kula. Nadyan to mimpang Bandayuda menika nanging wisanggeni kok boten ketingal. Banjur kersane anak Prabu dos pundi? Ketimbang kejoderan mara tumunten wangsul dumateng guwa kemawon Kakang Premban. Ayo tak derekke Nger.
Kakang Premban. Wonten dawuh ora pati nduga mana. Sekawit papane gendaga ora njaban guwa nanging ana jero guwa lagi kok ana njaba Kakang. Wah iya. Kok iki ana njaba iki gek kepiye iki mau? Waduh, ulun bakal mlebu luwih dhisik. Monggo ngger dileboni wae ngger. Wah, gondos elek iki. Ayo, rene oleh. Kebrawasan Kakang. Minggah wonten kayangan kemawon Kakang. Kencang wong kali jodhe sapa sing gawe. Ada soto jenenge rombong untuntek jenenge ompong. Duwe bojo moblong ditinggal jagon dikeloni wong. Adi guru. Aduh. Wong ilahi. Kakang Narado. Apunapi Adi. Lan putra ulun Bathara Brahma. Wong wilahe. Wonten dawuh pikulan. Pikulan kok pikulan. Wonten dawuh pikolo. Wis ra wangun dadi dewa iki kok. Kakang Narada. Apunapi Adi. Kula aturi dawuh dhateng para dewa. Keparengipun Kawah Candra Dimaka dipun sataken kemawon Kakang. Dipun sataken. Inggih Kakang. Mangke menawi sampun asrep endut Blegedaba menika tertamtu badhe dados siti ingkang ela. Lah yen lemahipun garing ajeng kagem menapa menika? Badhe kula tanduri LC Kakang. Cocok niku, cocok niku. Dibikak karaoke nggih mathuk niku. Wah, nggih cocok Bu Kulun. Kula mengke tak nomor 1. Kakang Narada, apunapi? Para widodari dipun klumpukaken dinten sakmenika. Dipun kempalaken kagem kula badhe gawe anak. Gawe anak kula nggih melu. Tenggen LC niku. Kula nggih derek niku, jos niku. Iya Kakang. Mara gage tumunten. Dipun siagakaken sakmenika Kakang. Adikku monggo disiagane. Wah, wis cilaka mencit iki. Oh lah, tanjir. Nawi seragamku kok dienggo sapa kowe? Wis jan cilaka mencit iki. Jejek ane
Lah kuwi jubahku putih kok kubak blethok kaya ngono. Gek sing nggo sapa kuwi. Jubah apik-apik nggon buri ditulisi Tutik Lovers. Iki wong edan kok piye? Waduh Kakang menika badhe kedrawasan monggo tumurun wonten Madyapada Mintasraya Kakang Pendhah. Aduh pukulun, kenging menapa paduka kok ngejwantah kanthi srana mekaten pukulun. Syukur kaki Wisnu jeneng sira tanggap marang perkara iki. Mara gage tulungana panjenengan ulun. Padangna kayangan ya Nger. Werkudara padangna kayangan Nger. Ya mangkat. Kapok. Wong edan Petruk. Ayo kapok, Dek. Sing dadi dewa Punakawan kowe Petruk nggih kowe sing ngakon sapa sing ngakon lah niki lho sutradarane niki lho niki sutradarane niki dijunjung era lagi krip-krip arep sak leran kok dijunjung ae arep turu kok kancane nabuh gembrobjos kok turu. Wong kancane mempenge ra umum peng gambang kok turu. Terus iki piye Kyai? Kae Bathara Guru ke ben dandan dhisik ya. Mandek. Ini mandek ini. Aduh Kiai, si Raja kleru tampa ya Kakang Semar. Aku ora kleru tampa. Lagi ndek kapan aku ngandani kowe.
Lah kok saiki wis ngono meneh iki lagi ndek sore mau to. Iya Kakang nanging titi mangsa iki ora perkara ulun nasar sing lar saka adek-adeking bebener lan adil. Nanging sejatine apa ingkang ulun tindakake mau ngawekani amarga donya iki nadyan kebegan angkara gung nanging ya merga saka mungkaring angkara murka mau bisa ndewasake jiwaning jiwa satriya. Ora susah Kakang gunem sing tanpa guna. Saiki karepmu piye ngene wae Guru? Waduh Kakang, tak kira Kakang Ismaya ora bakal kekilapan sang jiwa minulya dewa kang asalira Sita Kakang. Wah, Kurawa tangi, melek. Ya wis apa wis sing den rancaan wi ayo tangi kerja. Blangkone sing dicopot dienggo neh wae ayo kerja wae. Ayo. Diajar wong Pandhawa gawe amu-amukan dina iki ayo mangkat kok.
Eh, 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 Purwa Madya Wusana lelampahan bagus wisanggeni wiwit dumados wonten alam donya ngantos dewasa ingkang nyatanipun tetep tuwajuh nindakaken dharma kasatriyanipun. Mugi-mugi tetep andayani lan pantes tinulat sinudarsana. Ingkang dados pengajeng-ajenging tumrap negara lan bangsa ngayomi dhateng ingkang ringkih mersudi dhateng kautaman. Mugi-mugi tetep anjayeng bawana lestantun Pandhawa mama ngantos ingkang benjangipun kanthi wayangan dalu menika mugi-mugi Eyang Jaka Sagotrah manggih ayem tentrem bagya mulya murah sandang pangan rejeki kathah berkah barokah melimpah ruah Allahumma dipun paringi sehat yuswa panjang Allahumma sok taun ngarep wayangan meneh Allahumma Slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton tanggapan sedaya manggih hayu, hayu, hayu lan rahayu.